Iki sisi liyane lebih cedek nanggone tepi sungai. Sik pancet di King's Park. Tadi di kene ana balkonie gawe joko gambar atau ngerekod video. Loh, siku jalan raya iki. Aku kepingin di pinggir kono. Kok mungkin next time. Kerawatan laut murek Indonesia itu gede, laute dirawat, diberdaya no sumber daya di jero laut itu ojo dibuai sampah yo. Pesanku iduk kene bersih. Harus hati-hati iduk kene. Waspada ular, akeh ula nek kene. Nek semak-semak. Ya saya siji sih, tapi kudu hati-hati. Sing kudu hati-hati di Australia iku uloe. Ambek hiu. Ula ambek hiu. Iki rada adoh didik teko tower mau.